Kata-katane Mas, aku lek kon kata-kata terus terang ra patek iso omong aku. Iki mah enek wong request. Ndelok kata-kata omonge uripe kuwi aras-arasen, gak duwe semangat. Ceritane memang kancaku bar curhat ngono. Curhat bar pedhot karo pacare. Aduh, kok iki. Jadi emang kan ngene to, Mas, aku nyuwun semangate sampean tapi piye, Mas? Kayak ono kata-kata, kata-katane piye? Aku gak iso lakon kayak kata-kata. Lho lek munggoku awakmu dadi wong lanang. Lek kleru kuwi yo rumangsa awakmu ki ngepik ana awakmu neh. Lek sik gagal, ya awakmu mencoba neh. Lek awakmu wis teko nggalan wis menyerah, ya bar kuwi urip. Lah, kuwi lek munggoku lho ya. Aku gak iso lek kon kayak kata-kata. Ora aku dudu wong romantis. Wes, kanggo Mas iki mau sing semangat mulai saiki. Aja sampe leto enak ya dadi wong lanang. Apa ae lakonono ning omah dadi wong sing bermanfaat. Aja sing gak bermanfaat ya.